Matur nuwun sik tetep nek pojok kampung Cakding. Udah deres sigroco kait awan Selasa wingi nyumet banjir nang kecamatan nang Kabupaten Jember. Banyu teko abarane kali iki ngecempeng nang embong karo omahe warga. Banjir ngerendam pirang-pirang wilayah nang Kabupaten Jember Selasa bengi. Banjir kedadean sakwarine wilayah Jember digrojok udan deres kait awan. Kali sing gak iso nampung debit banyu akhire amber ngerendam embong ambek omahe warga nang rong kecamatan yaiku Kecamatan Bangsalsari ambek Kecamatan Tanggul. Nang Kecamatan Bangsalsari banjir ngerendam Jalan Soekarno-Hatta mlebu wilayah Desa Sukorejo. Dukure banjir nyandak setengah meter mbarek ngincem omahe warga. Sauntara nang Kecamatan Tanggul banjir ngerendam embong perumahan Pondok Tanggul Asri barek nggon wisata pemandian Patemon. Banjir sing dukure 20 sentian iki teko amberane got karo Kali Kramat Sukoharjo. Dina iki banjir wis asat. BPBD Jember mbeber koordinasi ambek OPD Pemkab Jember gawe monitoring karo normalisasi kali. Kalebu rencana ngeruk kali mbarek nambah sudetan ben baju iso milih lancar. Kepala Bidang Pencegahan dan Kesiapsiagaan BPBD Jember Wahyudi Hidayat yo ngelingno warga gak mbuwak laraan nang kali. Sebab tumpukan laraan nang kali iso garakno kaline sumpet dadi banjire tambah nemen. Saiki BPBD Jember karo relawan bencana ambek Desa Tangguh Bencana Siaga metelengi kabeh wilayah. Polahe intensitas udan dipedhek sik dukur. Lutfikur Rohban, JTV.